Mbok ora sah wae. Aku ki tok gandrung ya mau tok sowanke Kanjeng Adipatimu kae ya aku mau. Iki japukan kok ngeyel. Aku ki dijapuk kon gandrung kok kowe ngarang. Aku mau. Aku nyogok sutradarane. Iki piye to? Manut. Uripe sepisan mulya sandang pangan pucuk kesetrum. Wah, urung mlayu. Kesetrum. Heeh. Kok ora mudat. Hitungane elek ngomong mau angkate bareng karo aku. Kurang ajar. Emang kurang ajar lho. Tak oleh kene kali mundu apa bablas samas. Pate kok lawas. Ora apa-apa aku ndek kos-kosan kok. Ya kamran. Auri. Tapi kok kaya ngono. Omah papan bekarangan den tanduri Anggepe wong wedok iki ra iso gegang ngono kok piye. Aku niba ngene mak plekene didegan. Unine mak kok. Kalau luwih dan gendut. Manut to. Mah, kamu nak marot. Iki pate. Mbok inggit. Oh. Kula aturi emot. Kula raga rinake putra ayo tiba kowe ngene iki. Gelem-geleman. Pate kok malah. Yang menunggling-nunggling kurang dawa. Kaya ngono kok ora gelem dunek kowe kurang ajar. Loro ya apa-apa sekali-kali. Wong ki nek ming lempeng ngono wae iki. Kaya sing ngendangi rada lurus. Apa nek sing gender, wah lurus ngene iki. Angger wis nabrak tek wis meneng wae. Monggo bola-bali nabrak dhewe. Nggih. Mah Soon. Apa kelingan mau-lawe ono soon. Tak amplok keri arep tak gugong. Tak kira ki daging bolaos. Mbak sapi bel. mbok sampun ngaten. Son. Alah,
soon bansun lelo lelo langgaton kok berputar-putar. Muga-muga kesetrum meneh. Aku wis tak rewangi gambyong barang ini. Ngomong tak tok drang tok drang. Ini perapatan pal batang ngono ya. Soal ijo Mas, soal ijo. Manut ta ya? Kowe iki pateh po apa? Biyen banci. Was. Lah ya kok suwe-suwe kok malah gilani kok. Hah? Suwe-suwe malah gilani. Wong aku delok aku dhewe gilani kok. Manut ta? Aku karo kowe nek bebojoan kuwi muga-muga disekseni para wira pradangsa. Pradangsa kuwi bolone Pancawati. Wira pradangsa. Muga-muga lestari Musik Basari. Aku nyoba ngrujit atimu kanthi aris nganggo cara alus ning sajake kowe lewo. Ora lewo ning aku pancen ora sudi ora siung ta. Yen ngono kowe kudu nganggo cara kasar. Ora ngerti sapa bondo saluren. Yen kena tak rimo ora kena mati wae.